Perjuangan ning kene ya abot ya, rene ya abot. Saka kene ra oleh apa-apa. Ya Allah, gimana? Ya Allah, sumpah ini iki 17 kebes, iki keplok-keplok iki. Kowe penak guys, sandal. Aku ge sepatu. Ge mantel, ya Allah. Ya Allah, Roine. Jadi iki cah iki keplese. Yo, sakjane dhewe iki ning mall nyapa to, Cah? Adis perjuangan kayak ngene lho. Adis perjuangan kayak ngene iki lho, 17 kebes iki lho. Ge engko sepatu iki engko lek ngerene piye? Sesuk-esuk kudu garing iki. Ini dek sandal sepatu liyane ya. Udah, mek nggo sandal jepit, mosok ning Trans Studio nggih sandal jepit. Loh, wong iki lek ayu iki ra peduli sandal jepit. Saiki aku ayu balik ngono, di wedok iki mesti ayu nih. Ya Allah. Anu ya, enggak ada gak pacar ben, Dek. Ya. Ya. Ya Allah, gendeng. Iki mung perjuangan, sumpah perjuangan. Iki mung rene iki mung, ya Allah. Masuk main kok, ben masuk main, masuk goin. Masuk nggoin iki terus sesuk wis ndak Trans Studio nan iki. Lah terus kebus kabeh to. Kebus. Sepatune iki nggih mantel sampean, ya Allah. Iki mlebu mall ngene apa ora dianu, ora diusir ya dhewe. Nggak ngerti. Asli Mas Angin, sumpah. Aku ora nggo tripod wis. Oke, fix sesuk ning Trans Studio masuk angin. Kayak iki Trans. Ih, coba. Bruh. Akhirnya golek sing pasaran ae ning mall, merasa hina dengan pakaian basah dan kotor seperti ini. Jadi kita cari yang aman-aman saja. Ini kita naik tangga para layang ya. Tangga para layang. Di sini ada toko besar. Oh, ada toko besar ini, naik tangga para layang menuju ke pasar impian. Wow. Pasar itu pasar impian, jadi pasarnya tuh di atas. Jadi kita, nah, teko. Finally be happy itu loh. Ora ro arep tuku apa, sing penting mlaku sik ya. Bambung Day. Bambung budaya, gledek budaya, mobile budaya, kabeh budaya kabeh iki. Kowe tuku apa, Pak? Allahu Akbar barokah la ilaha illallah. Allahu Akbar barokah la ilaha illallah Muhammad. Allahu Akbar barokah la ilaha illallah Muhammad. Apa Pak? Allahu Akbar barokah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ma batu la Allah haula wala la haula wala quwata illa billahil azim. Kowe ngebut. Aku melu kaget. Endi ora Makasih ya. Ayo, kaget. Kaget, guys. Yuk, yuk, lakukan aja. Membuat hatiku kaget, deg-degan. What? Weng. Oba oleh. Wis disawangi wong mosok aku bengok-bengok. Ya oke, los iki. Ora bad mood aku iki mek bingung lho, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Wis kepengenan kandel. Loh, aku ini malah duit akeh ra pengen tuku. Wes, wes. Jadi perjalanan kali ini berakhir di toilet. Aku berhasil membeli sebuah jaket karena di Bandung itu katanya jaket murah-murah ya toh. Saya nutupi. Karena di Bandung itu katanya jaket murah-murah, aku berhasil membeli sebuah jaket. Yo tiba ratu ngono cah nggih syarat tok ngono ya. Peteng nggih syarat tok. Aku tuku jaket. Aku sik ketone dhuwit iki lho. Enggak sih, pertama mong kuwi kupluk hewan. Terus mek karo jaket iki tok. Jaketnya sih simple gitu ya. Aku udah buka aku. Terus ini buka army, coraknya army. Besok itu acara mau ke anu, Trans Studio. Ngevlog ra ya ning Trans Studio. Kuat. Aku ini pas selalu kuat di segala apa situasi dan kondisi, selalu kuat aku. Mencoba untuk tegar. Ya, jadi tunggu aja video kelanjutan dari aku. Episode ke Trans Studio Bandung. Ya, terima kasih. Jangan lupa komen, subscribe dan like.